Apa? Aja diganggu. Lah, Rika bisa bahasa Banyumas ya? Kena wong kanak kok. Kena wong kulon ya? Iya, wong apak. Walah, ya sama. Kowe saka ngendi kowe? Nyonge saka Gombong. Oh, Karanganyar. Rika saka ngendi sih? Majenang. Majenang ya dudu Banyumas kaya kowe. Iya, masih lebu Banyumas lah. Ya iso mlebu Banyumas. Sih. Metune menyang endi? Iso. Iso Banyumas ora. Iso pira bales. Lek kae nyeneni malah bales. Majenang ana ngendi? Lahire Majenang, kampunge jenenge apa? Desa Mulyadadi, Kecamatan Majenang, Kabupaten Cilacap, Provinsi Jawa Tengah. Wah, ya cerdak mari nginyong. Inyong nang Majendel. Majendel. Langka Desa Majembel, Pak, langka. Anak bae aja kaya kowe, aja ngene marang desa Inyong. Ana sih desa Majendel. Lah, kowe kan desa bisa mlebu ora bisa metu. Kaya kowe jenenge Majendel. Kowe mah gaweane dalange dewek. Ora sih, nyoto nyonge. Rika nyong wene ngerti KTP Inyong. Desa dusun Majendel. Kelurahan Mandeker. Majenang kaya kowe. Tuli Rika ora omong mau sih nek Bang Jaka Banyumas. Lah mbok ora kan ngomong lah. Lah nyonge yo kepriwe sih? Ora kepenak maring Rika mos. Ya dikepenakna bae, penake kepriwe. Ya jelas kepenak nek semono. Ah, Bagong entuk mungso. Wah, tuli Rika ngomong mau ora wong Banyumas nyonge mesti kawit sore mau perang karo dewa wis ora gagas para dewa. Perang karo dewa kok ora gagas para dewa. Wong nyonge dialog maring kita. Rika. Bapaknya ya saka Banyumas. Iya. Ibunya ya saka Kana. Iya. Ya mon. Nang kene wis pirang tahun sih kok isih basa Jawa lan basa Banyumas isih apik kaya kowe. Nang kene ya wis 4 tahun, Pak. Dulu wis nikah durung. Arep lah ngesuk. Ngesuk arep nikah. Iya. Dulu dibatalna bae rasane. Ya betul. Arep rabi kok dibatalno iki arepe piye? Rika mengejar karir disin. Disin. Lah iya, kono iki nek dhisik iki disin kok dom guyu. Rika ngoyak karir disin bae, aja kesusu rabi kaya kowe. Kan arep rabi ora ya arep ngesuk-ngesuke mbok kapan, Pak? Maksude ora ngesuk-ngesuk ora. Oh, maksudnya isih suwe. Ya iyalah, kepriwe sih Rika lah kaya gopir arep lah, Jan. Lho, Rika ngomongnya maring Inyong kan mengko arep rabi ngesuk. Ngesuk iki ya ngesuk kuwi. Rika rabi, aja kaya kowe aja kesusu lah. Isih enom aja kesusu rabi. Udah ngesuk kiye, ngesuke maning. Wah, kaya kowe. Kowe bolu. Tuli aja ngece maring Inyong iki bahasa apa bae bisa. Bahasa Jawa Timur nyong ya bisa, bahasa Banyumas nyong ya bisa. Sing jeneng dalang ya kudu bisa menguasai bahasa ngendi di papan. Tuli nek pentas ning Banyumas ya bahasa Banyumas kaya kowe. Jajal siki copalang artine apa? Nyong ora seneng jajal, nyong seneng serius. Ya nek Arab serius dijajal disit. Aduh. Romo-romo dewaku. Wah, Rika ngomong ceplos-ceplos ya. Kan mate de ngaling-ngaling kaya kowe. Nyong gemeter omongan Rika. Mosok kon jajal, terus nek ora dirabi ya Rika sing rugi. Terus nak suara Rika. Rembeci. Rembeci itu artinya apa sih? Gemericik. Oh, banyu. Iya. Kayak kowe. Banyu tuh liwat watu ya gemericik nek liwat talang ya lurus bae. Jonalah dalang ngomong apalah sok ngono. Lah, aja kayak kowe. Rika teges. Teges bisa basa Jawa. Di tengah lewat. Nah, Inyong seneng.
Kaya kowe nyong seneng di tengah-tengah nyong seneng. Di tengah laut. Hah? Di tengah laut gelem apa kowe? Ya aja sih klelep nyonge. Iya. Klelep nyonge ora bisa batang. Betang. Junjunan kok sambil usung-usung tuh. Junjunan Pak, ya Allah. Ini ngusung-ngusung. Ya nyonge krungune junjungan sih kayak Junjunan gue kekasih, pujaan hati artine. kayak kowe. Kekasih. Jarene bahasa apa pinter. Kekasih pujaan tahe. Hati. Anjir setan ora. Lah nyonge ora ngerti kayak kowe ya kudu diartekna sih. Bagong ki wangun basa Banyumas ki ming dukai kaya kowe. Kayak kiye, kayak giye, kayak kue anake kopak lah, Jan. Apa? Anak akeh basane. Kayak kiye kena, kayak gue kena, kayak giye kena. Terus nama jeneng kayak apa? Kayak giye. Kayak giye. Iya. Oh, kayak giye nek Majnah. Iya. Nek Banyumas kayak kowe. Oh. Dadi kayak kowe kabeh ora ono panganan liyane, ora ono telo, ora ono apa-apa. Kayak kowe kabeh. Ulah pundumun kasungkur. Ya nyonge asring ngrungokake apa kalimat kayak kowe tuli ulah pundung tu disungkur. Sing bener sing kepriwe? Ulah pundung mun kasungkur. Oh, Ulah pundung mun kasungkur wah dalange budek. Ulah pundung mun kasungkur. Inyong Lalambulan. Ini pemain bal-balan. Inyong, piye takon maring Rika sing bener ulah pundung tu disungkur apa ulah apa? Ulah pundung mun kasungkur. Mun kasungkur sing bener sing kepriwe? Nyonge takon ora masalah nyonge gudeg. Oh, kasungkur. Mun kasungkur. Mun kasungkur. Iya. Boleh kapan-kapan Rika dolane mak jendol ya. Mak jendol ngene. Omahe Nyong. Apa mau majendol? Majendel. Majendel. Desane Inyong Majendel. Omahe Inyong, ki omahe Inyong, ki omah Unyong. Dadi Inyong sama Inyong bertetangga. Ulah sungkan tedi teang. Apa kiai suarane ya? Apa ya? Mecahno gelas Inyong. Tukang ladene melu-melu ngamuk ya lah. Iya sih kayak kowe. Ki tangga nang Majenang ya. Kayak Apa? ki siki kudune mentu apa ya Pak sama soto ya. Tuto mentu soto kayak gue Pak. Apa? Angger metu teh, mentu teh. Oh, tulis nang Majengan. Yeah. Majengan. Nang Majenang kayak kowe nek ana metune soto terus do muni tuto. Iya, angger metu jeruk tujer. Kiye.